Tatin karo Prastiwi medun liwung. Oh iya. Men diaturake. Ayo rada rembugan wis gawe medun kok malah do omong-omongan anggepe nyumbang. Tak kira ra sida ya. Tak kira ra sida. Kowe ya sida ana pamundutan kok. Perkara duwite wis dijaluk Tatin, kowe mula ora njaluk aku. Wah ya aja. Tak biyoke kono kabeh. Kok aku kei ya. Pinten? Kok aku kei. Pinten? Pokoke njaluk, ora njaluk tantang gelut wae. Iya. Apa masalahnya pokoknya? Urusan belakang. Mana ada urus? Ya, ayo. Maju meneh. Yai loro. Iki napa? Liwung kok piye kok? Tak benake jarik sik. Kula benake napa, Bu? Ya nya, arep mlotrok enak. Nggih, Cek. Ora apa-apa wong mlotra wong kaya debok ngono kok. Debok kowe sih penak edul. Menyek. Sindenku siji iki jan wis durung tau dilondri sangkeme. Iya. Sude penak disapa. Wis kowe iki nyok ora kontrol soalé. Ngomong waton jeplak ora. Penak disawang. Iya wis ngerti sing arep insan nyawang kowe ya sapa? Awang saka mburi kaya boneka. Iya, iya. Dadi liwong atiku kanca tani. Kudu nding ya? Kudu. Pasrahke wong loro kuwi. Ya. Nendi? Sing ngendang. Iya, ki Mbak Yuku lho nek iki piyaine wis sepuh lho ning semangate luar biasa. Deloken kok ora nganggo gelungane duncalke barang kuwi. Aja ning gelungane aja duncalke wong butak kuwi. Yo monggo diaturke yo, yo siji loro siji. Yo. Monggo. Isin nak aku. Aku kok ora. Ora, mak aku ora ngrasani kowe kok yo. Sapa? Aku isin karo Tatin wong sing tuwa iso begijikan kok dhek ming. Aku ora krungu kok. Ora krungu piye? Ora krungu nek isin apa ora, Mbuh? Bu. Naming apa? Yang joget ki sithik wae rasa kakeh. Kowe iki sithik wis obah kabeh kok. Lah yang mulane nek obah kabeh kok saya piye? Ki malah ana sing WA aku, Mbak Tatin ampun kan obah ndak panggunge rubuh ngene ngono. Berarti kula rak ra obah sithik wae. Ya kowe wae yo, kowe sing obah engko kowe njaluk sing akeh yo. Nggon aku obah ra? Hah? Nek nggon aku obah ora? Nek kowe nggonamu obah piye? Obah ki gerak mau obah ora nggon aku. Obah nek kowe. Banter banget ya. Iya. Sing gedhe kuwi blas ra obah. Iya. Obah lho mbok didelokke. Endi? Ya mengko nek wayahe obah. Madhep rene. Aku iki nek dikon obah malah ra obah. Nek kon meneng malah obah. Iya, yo lanjut. Sik njukuk saweran sik. Nuwun ya, Pak. Oh nggih, matur nuwun Pak nggih. Nggih sinten Pak? Bu Pras nggih? Bu Prastiwi kok njur. Aku gah nampane nya. Nya. Oh, kurang ajar kuwi yo. Wani karo kowe arep anju. Lah niki Pak Adi lho kanca. Kowe kok Bocah loro lho kuwi, ora dipek dhewe.
Berdua nggih. Lah kok mending nggo Bu Prasto. Bu Prasto wong wis ku entuk akeh kok. Jaluk yo. Kapan ki ana sindan ra disawer ra dibagahi lumpuh Bali. Sindian pundi? Hah? Sindian pundi? Sindan Sentolo. Aku sindian semen kok. Oh ya wis. Sembrono. Ya, ya. Sabda Pandita. Mangga. Sabda Pandita. rasamu piye? Ora ngaruh. Sale Prastiwi wis sengit sik karo sing ngrebab dadi. Iya dinceng pokoke wis. Ben tak amboni kan. Ya. Luar biasa iki. Mbak Yu kuwi wis meh umur 50 kok apa lae kaya wong umur 16 tahun. Ya ora apa-apa karang ya semangat kok. Ra polah ra penak Heeh. Dijaluk urung mau duwite 200. Urung kene. Keke. Wah, wis. Nek ora tok jaluk ora dikekke kuwi primpen banget iki.